Sudomo Gusti sasongko kasongan soyo Pokokanku sembahku paduka pengayoman kula. Selampung bingkah rosing manah rayinta Indrawati. Sampun sawetawis pesanggrah wonten ing Bukit Godo Madana mriki. Kados ingkang sampun kula aturaken menawi paduka bilih boten damel anggenipun sami dedagan wonten ing mriki tanah sanes puhung nyadang karuningan kersanipun Gusti Kang Maha Agung Duka Prabu. Iya, ya Prabu. Pun Kakang Mandra Nayogyani. Apa ingkang dadi kasih Prabu Kresna? Awit mengkene Yai. Malaming Sukra mancarana pun Kakang nampa wangsit saka para dewa luwih. Ingkang surasane lamun tapi mangsa iki darah Mandura bakal atur numbra kenci. Mongko nyamani wit biyen mula ora ana wangsit kuwi goroh iki ora ana. Yai. Titising Sanggang Bathara Wisnu ora bakal kesamaran marang olah kridaning bawana Yai. Para Prabu kaluhuran dawuh pangandika paduka. Mboten teges namung kepingin upaya-upayaning diri pribadi kanthi srana gayuh wahyu kala wau. Nanging ideping tekad tekelani tanah sanes kejawi ampun kangge kula menggaliaken dhateng risaking kawontenan. Madya Pada Budidaya lan Budaya Bapak Nista nyata ringkih tata jiwane manungsa ingkang sedaya kala wau kedah dipun kawingaken supados sedaya menika boten kedlarun-kedlarun. Bener Yai. Lan menehi apa to sebabe kahanan iki dadi ruwet kaya mengkene iki mau. Lan pun kakek go sedih ngrasake ngendi-endi keblek marang pangan ngendi-endi ana kisruh. Mongko nalika ana lawan kahanan utawa penamane urip biyen atiku wis icil seneng rasaku duwe pengalaman bakal tentrem ning jebul meleset. Akeh punggawa negara kang padha nggugu marang karepe dhewe-dhewe. Buru cukupe dhewe. Ketoke
pokoke padha disumpah nanging jebul dikaro sing gawe jagat. Glendam glendung padha golek alem, mesa-mesa padha golek sengsem. Ngendi ana kahanan mesti ora tentrem, mergo isine mung sikut-sikutan lan jigar-jigaran. Inggih ora dulu. Mila mbok menawi kanthi anggih kula mawicara mengsah semedi paladene menika dhateng panguwasanipun ingkang nyipta jagat menika kala wau. Mugi-mugi jeneng menika manggih rahayu saking nugraha agung ingkang badhe pentakenake wau. Sikara kang tumingal perang campur samya ngendali lenate gelating bondo sing sungguh apa penting ngadalu timbal wong ngadani wae si Gunadewa semono putraning sun Kaki Bambang Saronadewa kirang marak manusanipun Rama Dene iki pun pamit mangga pasukan. Rinangkul kinempet-kempet dosangar maning bawono Bila kibukang malangati Kanjeng Rama putra kula pun Gunadewa kang persembahkan abdi kula mugi kunjuk Yaya Gunadewa ingsun tampa ora Mandura Bekti kula mugi kunjuk ya ponakan kula ning wong bagus Gunadewa wis tak tampa keparing ingkang putra kula pun Bambang Saronadewa ngaturang sumpah bekti kula mugi kunjuk Rama ya anak kula ning wong bagus Bambang Saronadewa wis tak tampa Prabu sumpah bekti kula mugi kunjuk kosek Kyai apa sing wujud buta iki anakmu inggih kula menika Bambang Saronadewa menika putra kula piyambak. Lho. Iki pakem cara endi? Nuwun sewu. Rikalanipun kula kepengin ngelangaken dhateng ing rayi pun Dewi Rukmini rikala semanten kula menika bribah dados buta ageng satemah nempit dhatengipun Nyai Rukmini. Sajroning kula menika ngempit Dewi Rukmini menika tuwuh alas kula kepengin Calmaspara kaliyan Nyai Rukmini malah badhar anak kula pun Bambang Saronadewa menika. Nek ngono iki anakmu inggih kalah. Ya nggih lah Bambang Saronadewa sak tampa. Anakmu pirang-pirang. Inggih wa menika panjenenganipun leres panjenenganipun Kanjeng Rama Dewa Jikala wau. Boten namung Bambang Saronadewa kemawon. Kula kaliyan Rukmini menika
padukan kalih setunggal bambang Saradewa angka kalipun inggih punika Raden Parto Jemena utawi Resi Parto Jemena ingkang kalenggan mangke lembunipun Nyai Majid dados resi wonten ing gunung naminipun Gunung Himawan. Kira-kira